Derek Mangayu Bagyo man. Ya. Kula Kang Joko iku kabeh wae para Kurawa kebak ing pengati-ati. Lan aja nyamah karo aku jalaran aku duwe pangwasa. Siji, aku nyutu agung, loro uga dadi pati. Ngerti? Iya, kertos Bapak. Pun marang Gusti yen tak wis mukti kowe Gusti tak golekke kawutet. Aja semleng kowe. Satelek sumane lho iki Kakang Gandamana tapi Gandamana tenan apa Sukma piye picek mantap ngarane aku Sukma iso disalah bajingan elek Gandamana lumputku apa? Dosaku apa aku mbok piloro kaya ngene. Piye? Kowe ora rumangsane lumput. Kowe ora rumangsane lumput. Para lumput gendong mbok intik aksak elek. Mati aku. Ya. Gandamana kuwi milor aku nganti kaya mengkene. Ya, tak trimo. Sing momong awakku mongso momong. Ya. Aturke Kanjeng Sinuwun dadi apa?
atiku Arya Suman. Ana apa kok wujudmu nganti dadi rusak kaya mengkene? Sapa sing tumindak masa-masa marang kowe, Yayi? Suman kowe matura, Suman kowe kena ngopo? Coba. Wujudmu kok dadi kaya mengkono. Raimu kok patek pletot kaya ngono ki kepiye? Gila kebagusanmu. Dapurmu kaya ngono apa nang wedo gelem karo raimu kuwi? Coba. Kowe kena ngopo, Suman? Kakangku. Kula mboten kiyat kula pamit pejah Kakangku. Tepat-tepat aja kaya ngono ya, Di. Aja kaya mengkono. Lho mengko dhisik to, mengko dhisik. Ana apa? Arya Suman kena ngopo? Aduh Kakang Adipati kula dipun pulasara dening Gandamana. Lho. Jare Gandamana wis mati lah kok mulasara kowe iki piye? Inggih. Kakang Adipati jebul piyambakipun tasih gesang. Langsung dateng Ngastina ketingal mangar-mangar. Mukanipun kalian nyumbari tiyang Ngastina klebet sinuwun Prabu Pandu. Kakang Adipati Destarata. Badhe kula cegah piyambakipun malah mulasara kula. Ngantos kula kados ngaten menika sinuwun kula nyuwun pengayuman paduka sinuwun. Sinuwun kula ingkang sowan. Sumangga Jaja katingkatan Sumangga Jaga kula sampun ngrumaosi lepat dene kula mulasara kawan bedhes ewek Suman Gandamana kula wonten dawuh sinuwun ora ngapa nggonku mulang kautaman karo kowe giniya siandi nganti tumindak dudu sak mestine kowe tak utus menyang Pringgondani kuwi ora tak kon perang nanging tak kon mangun kekadangan kelawan Prabu Trembuku pagini siadi malah nyebar wisa ning Pringgondani kang teman ngucemake kawibawan Praja Ngastina sinuwun nyuwun pangapunten kalilana kula matur menapa wontenipun iya kowe tak wenehi papan kanggo matura ngaten sinuwun kedadosaning Pringgondani menika ingkang damel untran-untran menika Suman kanthi inggih menika ngatasnamaaken kula piyambakipun nyebar wisa dhateng tiyang-tiyang Pringgondani nyelundupaken barang-barang haram ingkang dados awisaning negari boten namung bab menika nanging ugi kengkenan tiyang-tiyang Plasa Jenar supados begal ngecung ngerampok lan ngruda peksa para pawestri Pringgondani malah piyambakipun sampun wantun nggantos Nawala prajanjen memitran ingkang paduka tapak asmani dados Nawala penantang mila para yaksa Pringgondani lajeng ngraya kula ingkang nembe sanggrah wonten tepi swiringing praja kula dipun reka daya ngantos kacemplungaken ing Sumurupas sareng ngertos kula katemplungaken Sumurupas Suman merintahaken para Kurawa kinen nablek sumur kanthi sela-sela yuwananipun dene kula lajeng angsa pitulungan sang Begawan Landak Seta Gandamana wonten dawuh apa kabeh aturmu iku mau bisa tak percaya lho niki sinuwun menika wonten paseksen Kakang Mas Yama Widura piye Yama Widura kira matur inggih Koko Prabu
Maka Prabu kula miwah para telik sandi utusan kula ingkang anekseni ya jagat Dewa Bathara. Yen ngono pundraning perkara kabeh ana Sisuman. Suman wonten timbalan iki kadang wiwit ana ing parepatan agung Praja Ngastina setengah sasi kepungkur ingsun wis jubiya yen to kabeh aturmu iku ngemu sedya mitenah si Gandamana nanging aku ora bisa duwa jalaran aku durung bisa nuduhake bukti kasunyatane. Suman ana unen-unen wong nandur bakal ngunduh wong utang bakal nyaur kabeh mau saiki wis sira sandang upama bagusmu wingi-wingi kuwi lair tusing batin kasetyan marang Praja Ngastina bisa dienggo tepa tulodo nanging areh ning bagusmu iku mau mung kandhek ana ing lair mula batinmu sing drengki sreidah wen panas teh banjur numusi marang tata lairmu nadyan mengkono ingsun ora bakal njabel sabda ingkang wis kardhan sira tetep dadi warangka nata ing Ngastina ya mung lekasmu kang mengkono mau bakal cinathet ing bebrayan agung saben ana wong kang tumindake kaya kowe yaiku seneng mitenah lan ngedu kumba wong mau bakal diarani Sengkuni saka lingganing tembung saka uni utawa sangka uni ya merga saka unimu kang wisa nganti samengko ngembet marang wujudmu. Aduh sinuwun lepat nyuwun pangapunten. Gandamana wonten timbalan kang dawuh sinuwun. Nadyan sira iku mau dipitenah nanging sira uga luput. Sira iku mau manggalaning praja kang ngerti hukum nanging gene sira ngadili Suman kanthi cara pribadi tumraping hukum mestine sira kudu nampa pidana nanging ngengeti gedhening lelabuhan kasetyan lan tanggung jawab marang Praja Ngastina sarta tumindak ira iku awit saka dadi korbaning pitenah mula sira ingsun patrapi paukuman malah kanthi adhedhasar adiling hukum jeneng sira kang wis sumebar ala ingsun dandan urip dadi becik tak baleni maneh Gandamana kang sumebar kang jenengmu ala bakal tak dandan urip dadi becik nanging Gandamana kalungguhanira minangka dadi patih Ngastina tetep ingsun pundhut bali sira ingsun paringi kamardikan dadi wong lumrah ana Praja Ngastina ya kena ewadene ora kowe ora trima tak pasrahke marang sira Gandamana. Aduh sinuwun jimat pepunden kula ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dene semanten kaluhuran paduka namung rene kula nggadhahi dongka pramila mugi pinarna kula nyuwun pamit kewala badhe wangsul dhateng negari Pancala negari kang adhedhasar Pancasila ingkang pantes dipuntahi utahe ludira pecating nyawa mugi sedaya lelapan menika saged dados pemut bilih ing pundi iki mawon boten badhe tentrem menawi wonten sengkuninipun nanging sengkuni boten badhe ical saking saindenging jagat langkung-langkung wonten jagating peperintahan pradatan lan kalanganing para wakil kawula sampun sinuwun Kantun Raharja mugi paduka tansah mangya kayuwanan